ya Buya, wong pinter tapi pada kedlinger, kerja serba komputer ngitung lah kasing bener. Cara ke dokter penyakitnya malah kerangker. Iya, ana liver, ana kanker, ana kelenger, ana ngejengker. Orang duwe duit pikirane keder sing duwe duit tukune nomer. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirridha ila wali syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'ir rasyidin Abi Bakar wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum syai'un lilaumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وزخرا خلق آدم من تراب ثم خلق زوجته حواء من ضلع من إدلاعه اليسرى wassalatu wassalamu ala habibil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana muhammad atqal adqiya alladhi turja syafa'atuhu yawmal jaza wa ala alihi wa ashabihi al-asfiya amma ba'du. Hadrat al-mutaramin dumateng para alim, para kiai, para ustadz, para sesepuh ingkang tansah kula mulyakaken. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin wal hadirat, mustami'in al-kiram, hadani Allah wa iyyakum. Pertama-tama syukur alhamdulillah bahwa dalu niki kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng lelenggahan wonten setunggaling majelis ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Dalam rangka mewujudkan silaturahim, mudah-mudahan hadir kula panjenengan sedaya menika tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam kikatur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana baginda Rasul ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang dinten kiamat kula panjenengan sedaya pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng pembawa acara ingkang mari wekdal dhateng kula kangge nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah bi idznillah wa aunillah dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih Pak Bungi. Ya panlu pilkada piye pilihan daerah pan milih kepala ya Bu ya. Kepala kendas. Kapan dasnya tukule rambut, jadi loro kepala ya sing ramatama sing lemalem. Kapan rambut ya isine tuma, loro kepala sing jaga waktu sing li. Ana maning sing lingsa, jadi loro kepala sing pada eling karo sing kuasa. Aja milih kepala isine pilek baru dipilih pada galak. Kadah. Wes. Kita melak tuli lah. Setengah rolas bagai manjat sih mana apa kajak ni paham? Kita melak. Kalau ngenteni sahur ya. Iya. Terus apa? Bu. Sampun apa terus? Yang mereka ngisor njaluk terus pengasane sing dhuwur teol. Cukur gemuyu tok dicatet kene gedine. Kena ngaji dicatet kena golek oleh. Ibu-ibu enggak pulpen mboten?
Bapaknya pulpennya gawa. Orang ngomong ruket. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan Al-Qur'an diturunkan. Tepatnya tanggal 17 Ramadhan. Mulane sampeyan dadi wong Islam sing uripe nang Indonesia, ajak lalen 17 sing jumlahe 3. 17 Ramadhan diturunkannya Al-Qur'an, 17 Agustus hari kemerdekaan, 17 rakaat sehari semalam. Bener? Mbek sadar. Mbek sadar kiai. Sana lebih sadar sih. Pitulas roka atau sehari semalam kayak langgar anyar pisan ngebang kidul ya. Topeni. Itu ke sampean ya. Sili wong Kristen oleh. Sili wong Hindu. Aro roli nyong tete bukan kotor saponana rusak dangdanana kosong. Sing angel gue ini guys. Insyaallah topeni eman-eman. Gawene ya modele apik tukange wong ndi sih? Wong larangan kuwi tukange pengalaman-pengalaman, Bu. Temenan tukang Mekah be kalah. Long nang Mekah gawe masjid gede-gede men kayake tapi nggo salat sesek ning kene kelanggar cilik be lega ya. Hudal linnas, Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Hudal linnas sebagai petunjuk bagi manusia. Ini kesempurnaan Al-Quran di atas kitab-kitab yang lain. Kalau kitab yang lain itu diturunkan hanya untuk kaumnya. Walakot ataina musal kitaba waja'alna huhudal libani Israel. Nabi Musa oleh kitab. Ya hanya untuk Bani Israel. Tapi Al-Quran adalah hudal linnas sebagai petunjuk bagi manusia. Sedangkan manusia itu kan mutlak. Ana Amerika, Australia, Indonesia, Arab, curu macam-macam gimana? Malah yang Brebes Tegal bahkan telu Pak Arwana, Arab, Jawa, Cina. Ini kemudian. Lah iya Arwana berarti Arab, Jawa. Bener oh ya? Misalnya kemudian. Mbak sadar. Manusia yang majmuk, manusia yang bermacam-macam itu, apakah dengan keterangan hudal linnas artinya semua manusia mendapat petunjuk Al-Quran? Tidak. Al-Quran menyatakan hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Tetapi di atas wistiqoyiti dzalikal kitabu la raiba fi hudallil. Jadi nas ail muttaqin niki hamlul mutlak alal muqayyad. Quran sebagai petunjuk manusia, tetapi tidak semua manusia yang akan mendapat petunjuk. Siapa manusianya? Hudallil muttaqin, golongan orang-orang muttaqin, orang galuh wong ora. Lalu kita bersyukur makhluk Gusti Allah berjuta-juta makhluk sintingan pitudu mung Quran menung satok. Kayak hewannya bebas. Nggih mboten? Menungsa beruntung tapi yang menungsane Quran ora dinggo, ya menungsane kayak hewan. Wong harus ora nganggo hukum kan kayak hewan. Lah saiki coba diatung lanang wadon durung nikah turu bareng jare kumpul. Ya kan hewan. Si pimen, wong lanang gagah tapi nguyu karo ngatik jare kaya ya kewan. Wong wadon ajune kaya widadari tapi kelendangan balik tengah wengi jare kupu-kupu. Wong wis kaji karentenir jare lintah. Wong lanang kan memperkosa wong wadon jare buaya. Kewan kabeh. Kebojaran kupu buaya lintah.
Musim paling lucu ta memang jaran ketong kewan paling lucu kayak kapa. Ung kacamatanan sepatunan belum bayu ra katokan. Jadi manusia ndak uripe ora benturan, ndak uripe ora tabrakan, diatur dengan Al-Qur'an, mesti pas Al-Qur'an. Manusia ciptaan Allah, Al-Qur'an undang-undang yang dibuat oleh Allah, mesti pas. Honda gaweane Jepang, Hondane metu buku aturan keluar, pasti pas. Ndang dari Honda nganggo buku Yamaha petunjuke ora pas. Bisane saiki akeh usane sebab ora pas. Makanya paling enak kan barang sing pas. Logronen ya ora enak, keseretan ya ora. Nganggo klambi keseretan ya ambekane. Nyetel radio angger gelombangnya pas ya suarane bening, tapi gelombangnya ora pas mesti suarane kemresek. Mulane negara waktu ki kemresek terus soalnya gelombangnya ora. Iya rumah tangga bakal sing kemresek kaya gua, gelombangnya ora pas. Kenari kawong NU anaknya kuliah balik ngaramakan tahlil ya ora pas, mesti kemresek kok wong gelombangnya ora pas. Nggih mboten. Ini ndak gelombangnya pas ya Bu ya. Alhamdulillah, kiaran kaya ketok saja pada kemresek. Ki puasa wong iki ana sing sangan, sing 10 ya wis bae donga-donganan bae dadi diterima kabeh. Nggih, wong puasa wingi ana sing mulai Jumat nggih mboten. Nyong terang-terangan Sabtu, sampeyan nyong ora ngerti. Mulane wingi Tegal nang Brebes kowe kan ya puasa warna telu Pak. Ana sing mulai Jumat, ana sing mulai Sabtu, ana sing ora Jumat ora Sabtu Pak. Sing sampai saiki durung isbat ana. Ana sing saiki durung ditetapkan bu kapan ngono ana. Durung isbat. Kene ya ana. Ana. Oh, berarti nyong bibite sing kene. Lha iki para bapak, para ibu, Al-Qur'an mesti pas diukur karo kondisine manusia. Jadi tidak semua orang mendapat petunjuk Al-Qur'an kecuali orang-orang mutakin. Siapa? Setidaknya yang ada 5 golongan. Siji, rupane alladzina yu'minuna bil ghaib. Golongan wong mutakin sing bakal oli pitutuhe Qur'an ya kuwe wong sing pada iman percaya maring barang ghaib. Maaf Pak, jangan wong ora duwe tauhid ya ora nyandak angel. Soalnya wong saiki kuwi lebih mengedepankan logika matematika, dadang sing ora masuk akal, ora katon mata, ora percaya. Wong saiki butuhe cash, butuhe kontan. Bener kada ganjaran lah kasetrume, kada bayaran gede. Ngacak kok palura sambutan bu pak ngesuk nembali desa na BLT ngomong si joli telung atu sewu panoli kontan telung atu sewu ya kantor buka jam wulu antri awi jam pitu tapi barang kaya ini khotbah siapa namun teka sholat Jumat pertama ganjarannya onta nomor loro sapi nomor telu wedus wala ke barangnya ya bisa adan pake adus malah sing wadon sing eling nama jarang ngetekane cepet telu wedhus kene iki kambe kadus lah aku ta dongeng delung wis makatuli balike nuntun beli kowe kaya kowe lagi jaman saiki akeh barang wong sing ora pada percaya karena nganggone akal tok bisa terjadi bocah desa njaluk kuliah wong tua ngongkosi sampai susah kurang duit sampai gede sawah enteng jutaan ora dijumlah sing penting anake kuliah balik katon gagang gawa ijazah jebul akidah roba kongkon tahlil bantah kongkon ziarah bid'ah kon mari kuburan pan apa sih mak ya dongakna bapakne mak nyong sembahyang Jumat ngantuk ben khotbah ora krungu lho kowe mati dongakna krungu weh kan akal sih pak. Ana takon manyo ustaz lugune ndongakno wong mati anjuk apa ora sih. Nyong ora jawab muni anjuk nyong takon bapak nente sih urip wis mati po ustaz. Ya muga kowe digecek-gecek malaikat wae. Jengkel lan bisa ne posit nyepatani bapane nyong. Nah ente jengkel berarti anjuk. Lah yang ora anjuk aja jengkel bisa ente jengkel berarti
Lagi Al-Quran komplitnya begitu. Ma faradna fil kitab min syai, semuanya ada dalam Al-Quran. Ngoten ya Bu ya. Cuma kan gue mikir Bu, ana silaka tapi anak. Contoh pan goleti tahlil sampai Qurane bodol dikorek-korek ora bakal anak. Tahlil gue laka. Tapi coba sekarang ini tahlil kan jerone apa? Atur wong begitu kumpul tahlil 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 ora. Qul huwallahu anak. Qul huwal falak. Nas. Alif lam mim. Ya berarti anak aja muni laka. Laka tapi an anak. Kadang-kadang barang kowe anak tapi laka, laka tapi maaf Bu ngisor ambe narane apa? Longan ora beda cukup longane ning ndi? Berarti longan ana apa laka lugune? Ana apa laka? Ana nang endi? Ngisore? Nah cok ambene dicukut. Oh, nu mbek kok kowe wis kadro cengcang cengceng. Iya kon rika kaku. Lah iya wong golek jeblak kaya kowe, ana sing kalane diproses. Kowe kaya kowe tok kok Bu, kaya rika medang Pak, manis tokone apa sih? Gula sale sing ndi? Naca kok nandur tebu 5 hektar golek gulane ana. Celak, tapi kan diproses. Ya kaya tampah sale sing pring, ater nandur pring wae tampah. Celak. Alladzina yu'minuna bil ghaib, ini merupakan keimanan supaya nyong wong Islam kuwi percaya anane makhluk gaib. Nggih boten? Mula pentingnya pendidikan akidah terutama yakin iman maring Gusti Allah. Sebab ngeten Pak, singarane barang kue ora mesti kudu diterima nganggo akal tok. Wong Gusti Allah li gawe alat niku komplit nggo nrima macem-macem. Ya, listriknya mati peteng tapi rika mari mburi meniki mambu batang kaya ngrebet temen. Bisa men mambu batang sing terima apa sih? Irung wong cungur kaya kebo. Bocor basa ya kena. Irung cungur kaya kebo, cungur. Padahal orang ru barange damane peteng tapi yakin mambu batang sing trima irung nggih mboten. Kae bocah sapa sih sing nangis kayung seru temen sing ru ngapa? Padahal ora wer ora weru. Kae abang apa ijo apa kuning nganggone pripat, pedes asin asem nganggone kuwi senajan pripat ora weru. Mulan bukan maaf ana wong lanang wong wadon kok lanange picek dijuki mangan terus sing lanang ngomong kok nyambel ka pedes temen kuwi jadi apa itu kayung weru kari mangan tok sing arane rasa pedes nrimane dudu nganggo mata. Mune barang ora katon kadang sing angger sing keyakinan yuk minuna bil ghaib mesti yakin. Kapak-kapak ora gelem. Nuhun sewu. Ana barang mripat ora weruh, kuping beli krungu, irung ora mambu, ilat ora krasa, tapi sampean yakin dirubah ora gelem. Maaf. Ki wengi apa ki ya? Ki wengi apa, Mas? Minggu saya gak ana wong arane ki wengi Rebo sampean terima. Tetep ki malam apa? Minggu padahal rika kaya gurung tau weruh ya bentuke malam Minggu kuwi lonjong apa persegi? Tahu weruh abang apa ijo? Tapi yakin. Ya? Lagi ayah dan anaknya sampean pada iman yang kuat. Wong Islam iman yang kuat. Belajar asas tarbiyatul akidah yang istimbatnya dari Al-Quran. Nantinya kalau sudah iman itu ta'zim kepada Allah. Karena apa? Wis percaya maring Gusti. Mulanya pertama kudu dikenalakan karo Gusti. Lah sehingga doktrin daripada ahli sunnah
ya, bahwa bayi yang baru lahir dari kandungan durung ngurup bapane, durung ngurup ibune, kenalkan dulu asmane Allah. Adzan kuping tengen, qomat kuping kiwa. Ini merupakan penyuntikan imunisasi akidah. Jari Ibnu Ruslan, awalu wajibin alal insan ma'rifatul illahi bistiqon. Kawitane perkara kang wajib tumrape akil balik ngawerui pangerane kelawan yakin, tegese kelawan dalil, mulane kudu kenal disit. Bisane wong nurut, bisane wong ngormati karena kenal, bisane nyong teka mundur sing mobil pada salaman nyambut sebab kenal, jare nyong kiai padahal bodoh ngene dudang kiai sampean ngormati sebab wis kenal. Angger sing kurung kenal ora bakal ngormati. Saiku manyo numpak elep bener sesek oleh ngadeg kaya-kaya ngarepe pasar mandeg dan kon ngajat nak kronjot, Pak. Mas tolong ke kronjot nyong danjat nena. Kiai kon ngajat nak kronjot soalnya ora kenal dulu. Lah kok sawise kenal asmane Allah, gede tokon madrasah atau di pondok pesantren untuk kenal kepada musamaknya zatul wajibul wujud la ilaha illallah aila ma'budah fil wujud bihaqin illallah. Orang nana pangeran kejaba Allah, kenal asmane Allah kudu kenal musamaknya. Orang kenal sing diarani ora sah, batal. Wong kenalaran ora sing diarani ora kanggo. Pada perkara nyolai jago ning batur ana bocah numpak motor mandek sing bonceng mudun mlaku marani, Mas derek taglet dione Kiai Zeni pundi sing takoni kula. Kuwi akibate wong kenal tapi ora urus sing diarani. Kiai Zeni sinten Mas? Kiai Zeni Nadif, berarti kenal temen tapi belum urus Kiai Zeni wonge kaya apa di Pak. Wong sing takoni kula. Lah nyong ngomong, oh nggih niki griyane tiyange wonten kadose wonten monggo mawon mlebet to. Wong e mancing nyong jrentis tung mburi yo. Bojo teklote kana tamu temoni. Wong iki takon nyong bakal isin. Kenal nama Zaini Nadif tapi sayang ora kenal sing darani Zaini Nadif siapa. Nyong sampean ngaku Rabbunallah, Allah pangeranku, tapi sayang ora kenal itu siapa Allah yang dinamakan Allah. Mulane wong saiki luwih tunduk hormat maring menungsa daripada maring Gusti. Dan nyatane dia majikan eman padane sugih terus kongkon tok kengko barang pada dikirim bar subuh soalnya ada cekawanan kongko jam telu bisa menek sakit Pak Haji temenan ya insya Allah mun sakit balik ngomong siwatun bu mukanya turunnya keberadasan digugat tengah telu pan apa Mas pan muat barang ngomong jareng kok jam subuh pan digawa nyong kon kajine jam telu mana nyong ora gelem ya ora kepenak ya ya Mas wong eman wingi yang ngen beras rapat sama anak kemeriang yang duduk tuh obat gara-gara ngan berasa perapat jam telu dundang be mangkat tapi kenapa Allah maringi pirang perapat lah kas subuh dundang ora gua ora kenal karo Gusti Allah sih ya. Nyong sampean kan kayak gue Pak kan mondok na anak be khawatir mondok sing gue pan jadi apa mangan apa ya Allah. Saya kiai bis pada kapok, tadi kiai anak orang mondok. Ulan kiai ini mati kita betirayapi. Bapaknya mati anak orang bisa ganti. Paling akhir kan luru ganti nih kiai. Hari bupati tak kurang orang tahu di santri. Masalah kan rebutan kursi sih jagung borak belum diganti. Yang mau pihak ya bupati oleh mersi belum diganti. Wong kan ingin mami langgar orang oleh kiai kita diganti mutungi. Paribasan. Lah niki kula panjenengan sedaya ayo endah pada imane kuat maring Gusti Allah. Iman maring barang gaib nggih mboten, Bu. Yuk minuna bil gaib niki iman ditanamkan alhamdulillah. Sebab nyatane wong kaya nyong saiki luwih sedih anake ora mangan daripada anak ora duwe iman. Luwih langsa anake ora nyandang daripada anak ora sembahyang. Naca kok senggane badak. Ya, li takbiran Allahu Akbar walillahil hamd. Jebulan duduk lawang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada dibuka putune kulup. Langsung oh ya putu lanang kan ngundang kulup po. Kulup kan maknane ikut. Karena sing ikut bocah lanang geter putu lanang ngundange kulup. Lugune sekaku ya la pelup. Kulup, kulup. Senenang yuyu Pak. So akhirnya jebule dirangkil lagi nangis kon ngene nangis mbah
tuku kaos mbah, tuku kaos kok bisa bete-bete nang jero kaos kon gurung tuku kaos durung mbah, si bapane primen nganggur bae. Ya yes, ngongkok-ngongkok makan duit ya Allah. Sawengi wong tua ora bisa nangis, ora bisa turu. Nangis kletokan kelingan putune badak ora nyandang. Tapi laka wong tua kletokan krungu putu ora sembahyang. Ya. Cocok ya. Ya kan el badak pirang dina maneh sih badane sih? Ya kalau nang datung kok delat maning kuwi sak sepanduk pengumuman hari raya. Sungsum. Iya, Bu. Wis penting ketok wis sing bisa baca Quran tak darusan ya, Pak ya. Sing khatam Quran ge lubar trawe tadarusan maca al lubar subuh tekaning masjid pengaji. Lubar ngaji maring pasar nggawa dagang. Luru duit umpul-umpul nggo. Nah, ya bah. Dan ngaku badan. Or badan ributnya pakaian. Badan itu tutup pakaian. Tapi bapak-bapak alhamdulillah dan sarung badannya si logro ya Pak. Nyorot takut juga ketakutnya si logro ya. Bu, siji yuk minum nabil ke wayukimu nasolah nomor loro sing oleh pitu dua Quran wong sing padan jumenengaken sol alhamdulillah lingkungan masyarakat larangan gawe musola ayo kanggo tempat kita berjamaah jamaah alhamdulillah muga-muga dimanfaatakan kang saya ya Pak ya. Ora sekedar nggo salat tapi bisa nggo majelis taklim, bisa nggo belajar Quran kono ya Allah. Wis tua-tua bapak-bapak ibu-ibu, kula nggih ngoten nek Senin kali Kamis niku ya bapak-bapak ibu wis tua-tua ya Allah, Pak, belajar memang kemiki latih-latih wis tua kangelan. Sampeyan wong kon muni sodik biangel men mening sok. Sodik sok angel temen ya. Akhire oli mulang pinter, Pak, kudune disambung tole. Nggih, Bu, sampeyan terus nanyong ngomong ya. Iya, Pimen. Ngeng sodik bisa. Baru meningeng, sod, ulung bisa. Miki kur mening sod, mening sok, mening sok, sod, sok, meningeng, sod, bisa. Iya kur mening shin bangel nemen ada lek rekat tenggu sayam primen sok ngonong, shuh lek aku shin. Ya wis tua tua meningan ya. Kati kita kok Evat wis larangan kok wong tua harus baca Quran. Wis saiki Quran kur nggo pajangan to. Mantan manu mas kawinnya Quran, mantan manu mas kawinnya Quran. Nawi dijab kobul sampai anak ketelu Quran orang tuh dibuka sih, dibuka-buka sih nampak nih Quran. Wa yuqimuna shalah, enten yang ngelip itu de Quran. Ayo pada jumenengaken sol, zuhur, asar, maghrib, isya, pitung rokaat, acak pitulas rokaat, acak lalen. Jibatan, elanggar ya, tolong jamaah. Saya takon ganjaran belah ngaji sing awet cilik mula. Ngonong bae prinsipe lah nyong wong bodoh sembayang dekan bukan ora kanggo suka maring langgar to lan sing imami kaya kuwi bae. Ana maning prinsip lah nyonta wong bodoh wong cilik ibarate watu-watu cilik gledhek ngukur dedek-dedek tok ta perkumpul karo kedhele ta melu ditimbang kan kaya kuwi Pak. Karena regane wong kumpul karo kedhele. Dadi mau kari kamaring langgaran sing arep nang ndi yo ro, kowe pan kumpul karo kedhele ngono ya. Wong angel siap hidayah siap menak perek langgar sing ora sembayang ya. Ah, kadang-kadang yang ngangele kan kayak gue ngomah perek langgar lah kawong ngadhan pada takon anak wong ngadhan lah kasih ngaton. Nah, cak orang dina kok ngadhan ajak ada kiai ini sing ora sembayang bekelangan. Nyata kaya orang dina orang rongok ngadhan nglanggar. Wong kok jan turu ora mun turu mesti krungu ka wong tuane gentawang nemen kaya wong janus padha sungkan ngadhan dan enggal kiamat. Ngadhan ya kiamat. Tapi kan ngadhan lah kesing takon lah kesing katon. Kuwi angele kaya Gus Pak ya Allah. Lah kawo ngadhan takon anu ngadhan ora katon. Iya Bu, asli ana wong mulang masa bodoh ora diwulang maido. Dijak berjuang ora gelem maju, ditinggal mucu-mucu. Jak musyawara angel ditinggal jengkel. Ana wong bangun ora bantu bareng dadi ribut ngaku.
tunggalnya anak wong tua mriyang ora urusan, wong tua mati ribut warisan. Ya ya wis. Ana ya? Akeh. Oh, akeh berarti bahasa Indiane saporete. Lha yen lak wong adan ora beda padha ta? Takon, kita alhamdulillah puasa ya, kayong ya Mas ya. Iya, kas trawe, kas sahur, subuh be insyaallah kebek. Berbeda tang kok kolam sing kebek biasa. Iya, bar trawe sing nyetel radio ya ana irhamna. Arhamar rahimin. Tarhiman Tegal ciri khas. Yo ya irhamna. Ngetan saya jen salatu wassalamu alaik wa ala ali washabika jumain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, pada tangis sembahyang subuh alhamdulillah. Nggih mboten? Alhamdulillah nikmat ya Bu ya. Niki go jamaah wisana langgar anyar. Eman-eman. Nggih mboten? Ora dinggoni si priben ya. Alhamdulillah wa yuqimunas shalah aja sampai tinggal so. Lah kare-kare wonge miki jare esuk nyonggol, esuk nyupir, nyatane bengi ngaji ya bisa. Iya, nggo nongkrong aja. Enteng waktu. Nggih mboten? Lah meneng nyong sing were pecah nom-nom kaya kaya sawengi pada gitaran, toke nggo belajar oleh pirang jus ya. Ya mah irama nggawa gitar sawengi oleh miliaran, lah putune rika sampai biar simpan bayar sapa. Ono melek bengi wetenge ngeli, wong pelek ngetenge ngeli pikirane ngali akhirnya karena saya ngeli sana ada belum di met belum ada belum saya kan dap-dap belum apa karena aru manis cangkokan aru manis itu tegal dan belum walang katon tua pada hilang nyewoti nemen ke sampai ada belum di brongsong sama minggu dibuka dari kunyuk Mas asalnya tak belum berbuka kunyuk ada sini orang kan buca-buca yo salat. Salat 5 waktu dhuwur asar magrib isya subuh alhamdulillah. Angger sampean ta nyong ora kuatir ya Bu bocah-bocah nyong ya Allah. Maring langgar pengajian iki jan nom kaya alergi nemen wis. Tapi ana tontonan konser ajakan nang Brebes nang Tegal ya Allah asar bis mangkat kabeh. Iya suwo tulis seragamnya mesti ireng kabeh mesti. Kayak bahasa Inggrisnya les peringgo, teles tipe garing. Ya purkue tok sih kau saya siji. Nomornya 15 orang gila orang ngalas terus kok. Kon sembayang pada kangel, kangelan nembun dila kayak yang bengi turunnya lali kayak apa? HP ini mau nih kerungu, tapi subuh ada nora. Ya nah ya enggak kuya. Tel HP mau nih kur piyak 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 mau nih kerungu. Lah kasih subuh nih jago kok luruk malah ora kerungu. Wa yuqimunas wa mimma razaqnahum yunfiqun dan orang yang mau menginfakkan harta lah kaya sampean bisa nelanggar dadi karena ana wong sing gelem infak mulane mikir malah diweling kok luruh duit yang setengah rolas kan luruh duit jare pan nggo gawe rajeng soalnya seringan ayam ono lah nyo mikir mas masuk ana calon bupati ana DPR teko kok pan lurus aja dok kaya kena apa kesuwen temen kan ngomong ngetok wis apa sih pira sih paling pira lain DPR ana calon bupati walikin bupati ini aneh lo kan rajik sama nabi pan gelar sorban com rolos ke kiai kun ganti tuyul pan lurus rusak rusak nyong mana dundang pan kun ngaji orang pan lurus duit sekarang wis mana kau sing ngurusi lah insyaallah dong akan moga-moga sukses Allahumma kurang gedok kuli kepenak ya
Wis insyaallah lawan rezekine kathah kesing dongakna. Amin. Are wong medhit teng wae sing nyepatani. Wong medhit ta musuh akeh. Apa maning menungso kucing be sengit. Kucing mari wong medhit kan sengit nemen. Jare kucing menungso medhit nemen mangan bandung darah para perine dipresto. Jare kucing nyongoli apa ngrine ben dipresto. Ini wong medhit-medhit mulane saiki ora barokah. Saiki ta barokah ilang. Jaman nyong cilik ta negara Indonesia barokah nemen. Mari sawah be tepake sikilane iwake, Pak. Yakin nyong gampung tepake sikil bane iwake, Pak. Saking barokah le saiki boro-boro tepake sikil wong berkat wis lak iwake. Iya berkat wis lak iwake apa paling berkate mentah. Iya Mas Martin lu dina berkate mentah nyong kae terke berkat mentah berarti kuburan pan mangan berkat mentah pan masak nang kana penyeli kompor sing sapung beke mati telung dina wis ana kenalane lho kan. Sing loman ya Bu. Bu. Wa mimma razaqnahum yung. Sing loman ya. Sing loman nggih panggih. Wong pan loman to harus ngenteni sugi ka Pak. Wong mlarat sing loman ya pirang-pirang wong sugi sing medhit ya. Ardhasare wong loman ta kaya wong larangan, wong ora duwe be ketiban jamiah wong 80 gawe jajane 100. Sampai anake takon mak wong njok 100 ya lah kaung 80 wong ketiban ngene tetanggane. Wong mlarat mikiri tanggal lah wis kaji malah gawe kur 70. Jare anake mak jare wong 80 lah masa mak kata kabeh beli kaya ku. Nah, sing iki ya anak. Wonge mangkat. Endi? Yes, wong anger dasare wong loman, masyaallah yakin. Temenan Bu wong ora duwe nemen, wong motor baru duwe pit. Be anake ngetokna pit, nang ndi kontok? Pan kancane mak, kon sak duit beli tok. Pan apa sih mak? Ora mau kena sak ya kowe tuku napol karo kabel engko balike. Sing gua apa mak? Kowe tuku kena lontrong, saiki mari lagar padha liwate mono. Endah padang, wong mlarat mikiri wong liwat. Lah kawis kaji malah anake pregon gor pregon nutup lontrong. Mulai endah janggo liwat ki dungan kaji capa. Bundi lalu lanang ya kayak gue maring masjid sing mau melek karena kaleng pan liwat cok langker. Ki wong. Ya cocok. Ayo merenak dhewek iki. Nah niki wami marozaknum yung fikun. Ayo para hadirin nggih niku diselesaikan. Soalnya memang nang roh di pager niku yang namanya ayam kan ya Bu ya. Nuwun sewu, ora ngerti aturan ya malah saiki keseneng kedengkringan sing bersih. Nggih, ayam niku aran pe hewan, mulane rika aja kalah karo hewan. Wong ayam orang nganggo jam ora tau kawanan rika sing jam rentengan. Mulane ayam ora tau mumet soal pangan, anak kali randa modal jentik 8 anak 16 be ora keder. Kan randa telur pangan karo jagone ora. Memang rezekine diparingi gampang karena apa tangine ora tau kawan. Mana nyatane sing sampean nang subuh dingin pada mangkat ya wong gurung pada tangis maka rezekine gampang ana pelem tiba mesti ketemu di sing tangi nawan ora blok-blokan wis are wong loman ya insyaallah lah berkah negara kita negara sing makmur nemen kaya wis masalah kebutuhan ekonomi urusan serahkan karo Gusti Allah. Lui makmur Pak, saiki akeh pada bubur lawu urap, selono nganggur sing watu ning arep. Engkana panapa nang kana lak wit-witan subur ning larangan ora jeblok-jebloke tukul. Wong lanang balang nepelok tukul pelem balana katok sing wadon meteng ya papari basane yo. Wis. Wis kok. Sahur, sahur. Wa mimma razaqnahum yung
Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik. Wong sing panole pitu duwe Quran sing pada iman maring kitabe Gusti lan kitab sing diturunaken sadurunge Kanjeng Nabi. Arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha satruse. Kitab papat sing wajib kita ketahui. Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa dengan bahasa Tibrani, Zabur kepada Nabi Dawud dengan bahasa Qibti, dan Injil kepada Nabi Isa dengan bahasa Suryani, Al-Quran kepada Nabi Muhammad dengan bahasa Arab. Dari empat kitab, langka sing bahasa Tegal, laka bahasa larangan, maka kita harus belajar. Terutama bahasa Arab, wong nggih mboten. Quran kan bahasa Arab, kowe bocah nom-nom ente belajar bahasa Arab, bukan kowe iki jorok mari ngarep nganang kok nyupir nang ngarep ora bisa bahasa Arab bahaya. Bahasa Arab waktu siapa hajar. Lho, mau kan gawa majikan pas ana waktu jari majikan hajar, hajar tabrak pisan. Lho, lho ngurang ngerti. Padahal jari majikan awas waktu, awas waktu bungun hajar, hajar tabrak pisan. Kayak anak-anak bayi lah. Sekarang mbak pun tidak ngokna enak lah. Lalu ini percaya kepada kitab-kitab tertulis termasuk Quran yang saman kabe. Alhamdulillah para hadirin, begitu dahsyatnya Al-Quran diturunkan dalam di atas bumi. Lau angzalna hadal Quran ala jabalin la ra'aitau khosya mutasyaddi amin khosyatillah. Pecah gunung seketika ketiban Quran. Yang demikian watilkal amsalun nadribu halinnas la'allahum yatafakkarun. Niki kabeh kanggo contoh yang dibuat oleh Allah untuk manusia bagi wong sing mikir. Jadi Quran kuwi contoh nggo wong sing mikir, Pak. Soale zaman akhir akeh wong pinter tapi ora mikir. Terus wong pinter saiki wong mikir, ora ngitung miliaran ta yo pinter nganggo komputer, nganggo laptop, tapi kan ora kerasa mikir. Medet nomor tok metu. Sejen karo Rika pan ngitung teluping-teluping sadane ku sangau. Nganggone biting telu sanga mikir wong sing ora mikir mulan juga pinter-pinter ya ora mikir pengen ngitung duit mulan ya pinter dadi pimpinan ya pinter tapi ora mikir kadang rakyatnya kon bayar pajak dilawani adul wedhus jebule barang kumpul digawa gayus ya kan kaya kuwe dimikir rakyat ki bayar pajak ki prime dunia ki bangun giliman mani durang-urang mani durang-urang dungen duite sapa ora mikir ora mikir jas sekolah sik kita pinter-pinter bayar ora mikir ngartine kur seneng ngetok di sekolah kene dadi wong bener malah dadi wong edan anyar-anyaran barang lulus kan beli disuak-suak rambutnya dicat cepet dadi apa nyora pan kada wong sugih nyong kada sing kaya nyong pas-pasan. Wong mlarat anu mudun sing masjid sing nganggo ruku mampir kancan tandero tulung hidup-hidup apa nyomeli-nyeli duit 20.000. Pan gak apa sih dengar wong asuk-asuk. Lho kuwi sing usah sekolah wong nyong bocah sing SMA 10, sing SMP saiki 5.000. Tulis sing SD 3.000, sing TK 2.000 nyong 20 ro, mulai nyong mumet, nyong mulai nyeli duit kon duwe ro. Ya nyong tak ana yo tapi pan kok kandegan kapsah. Sora papa tak sile tuli lu bar subuh gak bawa utang 20.000 balik bocah sing aplang-aplang dure ranjang tangine awan nanti mikir sembayang diguga maring kolam kur pada tembangan peting tang ini ganti pakaian keh 10.000 keh 5.000 keh 10.000 makanya gapit rokok nyekel HP nanti mikir sering yang durung metu wong tua tak-takan dur utang ora mikir ora lu ruang pinter tapi pirang-pirang tapi lu ruang bener ya angel pinter tapi pinter saiki ya bu ya wong pinter tapi pada kedlinger kerja serba komputer ngitung lah kasing bener jarake dokter penyakitnya malah angker-angker iya anak liver anak kanker anak lenger anak ngejengker orang duwe duit pikirannya keder sing duwe duit tukune nomor alah jaman ramane togil kan larangan hebat nemen opo kita silah ke togil ya mending ngomong kene maten gemi barang lah ke togil gegeme remi Taura. Mulai anda bocah anda pinter ya benar anda pada mikir pak mikir wong saya kisah pada mikir pak nun saya bu model-model negatif beli mau ninyo kerja dan pira telingo pimen gostornya ada kapor oh seorang mikir kaya gue wis pokoknya tangguh kia kudu pengen kia wala wis dilawani pimen motor mobil tapi nyembelih bandot penampilan boleh utangnya
Man pada Quran ya Bu ya. Nurut alhamdulillah. Quran kok diwaca ya. Sebab swargane ku arep arep ping papat. Siji maca Quran, jaga lesan, nggih, maring pangan wong ngelik, terus papate puasa. Surga iku arep-arep patang golongan. Ayo sedulur arep-arep kanti iman. Dateng Allah, dateng asih, dateng loman. Mugi-mugi saged mlebet patang golongan. Allah. Nomor siji wong kang seneng maca Al-Qur'an. Nomor loro wong kang bisa jaga lesan. Kaping telu wong kang seneng awe panganan. Kaping papat wong kang puasa wulan Ramadan. Allah salim ala Sayyidina wa Maulana Adadama bi'ilmillah Daimatan bitawami Sallallahu Muhammad. Suarga arep-arepe wong papat siji talil Quran wong sing seneng maca. Lha kowe sing padha khataman ya Pak ya, diterus Qur'ane diwaca. Nomor loro hafidz lisan. Wong sing jaga lisan terutama ke wong wadon nggih Bu penting. Wong wadon ora kaya lanang. Lanang kan sebangsa Adam, mereka kan Hawa. Coba muni Adam mongcang memang apa mingkem. Adam mingkem perlu Hawa. Mulane wong lanang macul wong papat saprapat pepragat lah kesuarane cangkem kur pacul tok gacor-gacor barang kari tandure wong loro biramene pur wong wadon. Wong loro Pak, siji randha siji ne bojone. Sirana ngomong roro kon kakaya nyong repot-repot temen melu tandur matun wong ana wong lanang kari ngopeni wong lanang wis kepenak kepo kon nyong lah kasih nyatu. Ya sampean ta iya yuk sing kari ndeleng dereng pimen sih mun ta paribasan kaya kinang lah gambire dong lanang tapi lah kepikire. Wo yo. Kare jawabane tapi kan mending kon timbang nyong sih kotak lah kaki nange turu gledak lah kalanange. Ono. Ora prakat-prakat wong loro biramene pur nemen. Dadi wong Islam kudu sing kalem dijak maksiat ya aja omongane kudu jaga cang yen ora penting ya suka wis kok ketulip wis polo puasa-puasa. Hafid lisan nomor telumut imil jian awe pangan mari wong ngelih ke puasa Gusti Allah gin didik wong sugi kaya apa nang rasa kena wong telat mangan kaya kue wong ngelih rasane kaya kae jadi ngoteng sugi mari wong melarat orang ngecek ya seringin panganan wong dunia tak gugu aja memang orang kena kecorok wong liya menungsa tering dunia kaya kue contohnya puasa bukannya maghrib subuh nemu pelem semeniki ngoko sore sisa wong nggo bodin nggo kok sore, jagung nggo kok sore, gedo nang meja kaya mon nggo kok sore. Lah anak sing cilik ora puasa dumane buka pi ditonjol pan nggo kok sore. Ngilong ngilang-ngilong kok ora puasa. Nyatane barang Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nginung gegek nembe nginung bewe suar. Lagi awan kaya-kaya pan gongko sore kabeh. Ya bocah ditonjol beng melenak enteng nao mawi sore. Weh dunya, weh kaya ke dunya. Enteng nao. Ya, eh, selamat ya, Bu.
Bakal dadi wong sugih kaya kerasa kena puasa. Allah didekeh, ya wong ngelik kaya kue, ya kon mangan telat kaya kue, ya kon orang nginum kaya kue. Lah kon tak mahrib warik, lah kaya sing ngelik galdina kaya apa? Kon tak lagi puasa, ngelik ibadah, lah kaya galdina ngelik rana laka pangan. Nah dadi wong sugih maru wong melarat aja pada ngeca, aja pada sombong. Nyatanya rapot yang dibuka, jujur baiklah, sing akeh nyoroknya malah wong sugih. Kita gemuyu. Turun tak hitung, baru dihitung mesti ambil bagaimana iya tak iya. Asli mas, keh bukan orang andel ya. Ana wong sugi nemen, duwe mobil regane miliaran, sing melarat orang kelakon numpak. Wong duwe mobil papat, ana sing dompleng, ana tijang, ana sing kue tanggane, jar nyile, pan gua ngaten nasarahan, baya kon nganggo dompleng baya, tuh enak kok gatine kamu tak tulis sembrewing. Dong entar pengine nyilih kowe bae Bu Kaji. Iso aja kowe bapane bali nganggo ati-ati nemen. Gedhi duwe mobil sing mewah, wong sugi, wong mlarat ora kelakon numpak. Bareng ke wong mati mari kuburan numpak mobil apa katil? Katile mlaku dak apa digotong? Kethingkringen nang pundake wong sugi apa mlarat? Wah. Kethingkringen nang pundake wong sugi apa mlarat? Sing gotong sing rugi, sing duduk, sing sugi nungkur malang kerak karo maido tok kowe pacul aja mirip kowe tok. Ora wangi ora tapi maido terus dagang bawang pasar procot kari nyawang kaken. Fut Emil Cian, wis, sing loman. Ya ora bedhe yen bar subuh kolek dibuang. Jangan dibuang, lagi sore anake ngemak ben ditonjol pon gonggo sore. Menungsa menungsa yang gidit aja kau sih umatin kau sih apa gue sore yang gidit aja tuh lihat ini sore bocah lu bisa nyokot yang ler orang ini lara orang ler astagfirullah. Yo, mati melihat si nomor papate so imina Ramadan sing darah para swarga sing pada puasa bulan roh. Ayo mas-mas pada puasa-puasa kabe ya, anak-anak kita kon pada puasa nggih. Wong ibadah puasa ibadah paling enteng ka Pak. Soale setan sing biasa nggodhok kuwi puasa dicangcang kabeh. Mulane laka puasa ke bulan puasa setan kaya ya benawan-awan kuwi laka. Ya mama dicangcang ucul ya paling katon sikilen warung ngono ta nggih. Bon, monggo saimina Ramadan. Yes, Quran. Wabil akhirati hum yu sing nomor 5 wong sing mutakin panoleh pitutur Quran wong sing percaya yakin anane dina akhir anane dina kia golongan orang yang iman kepada yang gaib, orang yang sholat, orang yang infak, orang yang iman kitab, orang yang iman hari akhir. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina ulana Muhammad wa sallam sahabat rasulillah ya jemaahin alhamdulillah rabbil alamin ja'alanallahu a'ikum nal'a'idnal amirin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah wal jannata wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah wal jannata wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma hdina bi hidayatil Qur'an wa ghadib nabi karamatil Qur'an. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daima fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbi ja'ali muqiman salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana fir li wal walidayya wal mu'minina yawma yaqbul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.